Keparengan ngaturaken pambagya kawilujengan wilujeng siang dukap sonten wilujeng pepanggihan lumantar perkadang pametri budaya karawitan campur sari saksena swajangkep seniman seniwati ingkang sampun kepareng ngempal Triwidowati batobat ayune wis ora umum mulai wis rada tuwa sithik ing samangke kepareng sowan setunggal boga setunggal ingkang kapiji kepareng sowan nang rumiyin diajeng Tia Handayani ugi sowanipun diajeng TK Antasena diajeng Rina Andarista karana sampun sampat Triwidowati ndherekaken sawanipun para kadang saksena wilujeng enggah wilujeng midhangetaken sarta amirsani kados pundi gotipun para kadang saksena campur sarinya Indonesia.
Dulu kuwi duweke sapa dik Dodo kuwi duweke sapa dik Bangkeane duweke sapa dik Kok ikwake sapa dik Iki piye iki piye Weke sapa dik Iki piye Weke sapa dik Weke sapa dik Iki piye dik tambah mumet matur sembah nuwun lolagon